mengko nalikane saged insyaallah mangkat haji minimal umroh mangkat mriko haji mangkat mangkat haji walimatu safar mengko baline saka haji ana acara maning kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma qadimal madinah ay ba'da rujuil haji ci nahara jazura au baqaratan nalika njenjeng nabi rampung kondur haji kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama qadimal Madinah Kanjeng Nabi rampung saking Mekah kondur teng Madinah Kanjeng Nabi rampung lampai haji kondur teng Madinah ai ba'da ruju'il haji selepas ngerampung lakoni haji Kanjeng Nabi nahara jazuron au baqaratan Kanjeng Nabi setelah lakoni rampung haji lakoni syukuran nyembelih sapi atawa onta onta atawa sapi dadi sing disunahkan karo Kanjeng Nabi nyembelih-nyembelih itu syukuran walimatu safar jebule selepas rampung tindak haji mangkat haji ngumpulaken tiang kata apik-apik nyembelih apa? Nyembelih sapi rampung kondur haji mung nyembelih lele dumbo justru sing disunahkan ana nyembelih sapi nyembelih onta niku adalah selepas mangkat selepas kondur saking haji dadi mangkate nyembelih ayam balike nyembelih wedhus mangkate nyembelih wedhus balike nyembelih sapi ngaten nggih Bu nggih dadi sing disunahkan banget karo Kanjeng Nabi niku malah kondur saking haji mangkat kaji acara walimatu safar undang tangga teparo dongak napin mangkate selamat alhamdulillah nyembelih ayam mengko rampung kondur haji syukuran maning nyembelih wedhus mangkate nyembelih wedhus insyaallah mengko balikan haji nyembelih sapi Allahumma nggih ternyata kita mangkat haji adoh nganang-anang ya nyatane tilik atawa ziarah inna awwala baiti wudi'a linnazi lalladzi bi Bakkata mubarakah wa hudalil alamin ziarah mulane isin banget ketika kulon jenengan maringana doa to ziarah dilakoni nganang-anang tapi ora tau ziarah maring kuburane keluargane dewek apa maning ziarah maring wong tuane dewek wis neng-neng kampunge dhewek ziarah wong tuane dhewek ziarah keluargane dhewek wis sangat monggo kita mangkat teng Mekah teng Madinah ziarah tilik ana acara ihram ana acara tawaf ana acara wukuf dingin nggih wukuf krihin wonten acara tawaf wis rampung tawaf nglakoni sa'i sa'i nglakoni tahallul sing pertama ihram nomor dua adalah wukuf nang Arafah nomor tiga ngelakoni tawaf ifadah dan sebagainya nomor empat ngelakoni sa'i antara sofa karo marwah tujuh kali bolak balik sofa marwah nomor empat sa'i nomor lima tahalul nomor enam tertib tertib berarti nopo urut ngaten nggih Bu nggih dan ini ternyata kita tuh maring Mekah ya tilik tilik Nabi Ibrahim lantaran apa makom Ibrahim lantaran apa Hijir Ismail lantaran apa Sofa Marwah lantaran apa Jabal Rahmah bertemunya Nabi Adam karo Siti Hawa tobat datang Allah dongane napa tobat Nabi Adam Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal alhamdulillah langge mulane tindak mereka menahan rindu pirang-pirang puluh tahun kepeng kepedok karo Kanjeng Nabi tilik apa sing dadi ajarane Kanjeng Nabi nggih ya habibi ya Muhammad ya arusal
qaini ya muayyad mumajad ya imam.